الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا حمل الإسلام لنا دينا. فسلام الله على الهادي والكون يرى. Alhamdulillah, alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Para alim, para ulama, para tabi'in, selaku ketua Masjid Darul Salam kami memiliki terima kasih sekalian. Mungkin yang dihormati syukur dan wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri jawati. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratan karamin wa alim wa amam wa rayai wa hakim ibu nyai ibu raja kami terjadi tentang cuma kita suci baru ini. Bapak-bapak pengurus ketua MBCNU belasan jajaran pengurus Ramadan Muda yang Allah hormati beserta para pemimpin yang Allah hormati, bapak-bapak ketua ranting NU Kecamatan Muda yang satu para Allah yang Allah hormati, bapak-bapak sesuai yang mawon jamaah salat tarawih ingkang berkah Allah atas tunggal yang tansah Allah muliakan. Lamun puji atas serangan dari permanannya kenikmatan tabaknya suarasan saya dari Darul wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Amma ba'du. Panjenenganipun Bapak Yai Marwandi, Bapak Yai Sumarno, Bina Korokis Suriah dan Timutasa yang tansah Allah berteni, Bapak Kepala Desa Dalasan Sedoyo Perangkat Desa ingkang rawuh ingkang tansah kawula hormati, panjenenganipun Ustadz Dianto selaku lembaga dakwah, panjenenganipun Ustadz Iman Setio Adri, kehormatan kenikmatan tabaknya suarasan saya dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din.
Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratan kami para alim ulama serta kiai Surya utawi Kantiliyah Surya yang Allah nanti wa syahrul awaluhu rahmatun wa wasluhu maghfiratun wa akhiruhu itkum minan nar. Bulan Ramadan itu dibagi dados tiga bagian, tiga tingkatan. Dinten sepisan tanggal 1 atau tanggal 10 menika naminipun bulan rahmat. Dados dinten-dinten ingkang Gusti Allah melimpahkan rahmat-rahmatipun. Kata jamaah ingkang sami kawula dan pemanis rahimahumullah ugi kawula nanti. Sudah malih rantet kampung niku rahmatipun Gusti Allah luar biasa. Awal dari suami ibadahnya kan karena rahmatipun Gusti Allah tadi. Awal di enteng ibadah saged ibadah mergo rahmatipun Gusti Allah. Terus jadi Gusti Allah yang paling rahmat dhateng kita niku nggih tak terbatas. Tapi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratan kami para alim ulama serta kiai Surya utawi Kantiliyah Surya yang Allah nanti wa syahrul awaluhu rahmatun wa wasluhu maghfiratun wa akhiruhu itkum minan nar. Bulan Ramadan itu dibagi dados tiga bagian, tiga tingkatan. Dinten sepisan tanggal 1 atau tanggal 10 menika naminipun bulan rahmat. Dados dinten-dinten ingkang Gusti Allah melimpahkan rahmat-rahmatipun. Kata jamaah ingkang sami kawula dan pemanis rahimahumullah ugi kawula nanti. Sudah malih rantet kampung niku rahmatipun Gusti Allah. Kita maaf mereka niat puasa. Napa kula sing lali kok pripun? Contohnya nawa itu Domagotin hadai pasti cari Ramadan. Nah, kula pas itu Ramadan. Tapi wonten sing Ramadani. Niku imut kula lagi niku sampun dibahas. Kula iki lali sing
bener niku Ramadan. Nopo Ramadan niku. Makanya itu kalau gue tektok baru-baru saat ini pun pangapunten kepada sebagai bersama khususipun kepada kita tentang LC Surya Mutasar dengan ibu hadirin hadirat rahimahullah. Pertanyaan pun tentang niat puasa. Pulau garis bawahi Ramadhani niku mungkin tetap sah, ya, niku pertama. Cuma ini mungkin kita bahas ini mungkin belajar tata bahasa ilmu nahwu. Terus perkara Ramadhani niku namung perbedaan. Nah, ini nahwu niku namanya ikrah. Ananging sesuai kalian redaksi di kitab-kitab ingkang sore ingkang jelas niku Ramadhani kraten niku statusnya dados mudhaf maka dan hadis sanadi niku dados Ramadhani hadis sanadi. Adapun yang membolehkan Ramadhana niku make dados isim ghairul musharif lajeng hadihi niku hadis sanata niku dados dhorof. Boleh boten nate sinau naku boten sak dipikir malah enak. Sebabnya tapi sing jelas dalam redaksi kitab nggih sing napa sore tentang sok kita awas fikih. Banyu niku enten arane kulatain rong kulah utawa sak dhuwure rong kulah. Banyu niku karan rong kulah niku jerone 70 cm. Terus ombo dawane 70 cm kan berarti banyune cara diliteri kan kayak gitu. Banyu sing kurang rong kulah niku wae sewaktu kena najis sengaja tok wujudnya banyu boten rubah. Jadi khusus biar dewasa. Rahasia di bawah umur. Jadi khusus biar dewasa. Kawan-kawan bukan kalau itu pernah bilang terkait kalian berhubungan badan antara suami istri di waktu siang hari dan di bulan Ramadan. Pertanyaan itu menawi melakukan hubungan suami istri di bulan Ramadan dosa utawi bebanipun menika sak ngertos kula kami kula kok bebane ten yene piantun kakung kali jaga jaga. Terus sak ngertos kula niku pebisane puasa 2 bulan berturut-turut. Jadi mumpung wonten kesempatan ingkang saya punika nyuwun pengsaranipun menapa leres beban utawi dosa punika ingkang nanggung piantun kakung ngaten menawi luar biasa. Pasabutan ini seharusnya mau materi itu dari kolonasikan, tapi ini pun timbul pertanyaan ini luar biasa. Saking apa? Saking perkara sing batane poso. Jami anangane sak darane awan wonten ing dina Ramadan itu. Jadi 1 hari. Nggih, 1 hari. Kemudian lah iya sing diterima posone min muslimin akilin tahirin kami boten asli. Lajeng bahasa isu nomor 3 al-huknatu fi ihdas sabila ini memasukkan obat
niku muntah digawe-gawe. Nggih. Lah niku berarti muntah tapi digawe-gawe. Sing maksud digawe-gawe iki bahasa Jawa ngoten niku boten muntah secara asli. Nyatane fala yuftiru as-shaimu bil jima'i nasiyan kama sabaqo. Nggih, nasiyan niku lali. Lek nasiyan lek lali berarti boten lek insan ngono yo. Iku dari kondisi hukum itu. Punten doa niki saking ibu-ibu kapurih nangkataken mandi besar niku menawi pakai air hangat. Nah, air hangat niku otomatis mungkin namung satu bak napa pripun ngaten boten kathah ngaten niku pripun kang sepindah. Ingkang nomor kalih menika masalah sholat, walaupun niki kang dibahas puasa niki tanya sholat. Soalnya mriki niku kan tiap hari pas kadang yang berjamaah ya, khususipun tiang street subuh, maghrib dan isya niku kada sanget. Jadi kang kula tangketaken menika makmum masbuk ingkang duginipun akhir niku kan kadang imamipun sampun sujud utawi tahiyat awal, utawi tahiyat dan sebagainya, yang jelas niku sampun bibar rukuk. Lah niku yang hadir belakangan makmum kala wau wonten ingkang dugi menika nggih niat terus sedekah rukuk nututi ngantos sak candhaipun imam. Terus niku nyuwun penjelasanipun matur suwun. Tinggalan takbiratul ihramipun imam. Ketika seorang makmum itu dugi, pas imamipun menika sampun rukuk, gitu, sampun rangkai rukuk, terus imam niku kok saged derek rukuk sareng kalih tumak ninae imam panji rukuk niku sampun dihitung sami rekaatipun kaliyan imam. Tapi lek duginipun makmum niku sampun tiga, tapi boten saged sareng-sareng tumak ninah rukuk ipun imam niku mengke kedah nambahi rekaat sing ketinggalan.